Aku sing tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, kelakon tinju mbira kok. Tinju mbira kok mati jeneng aku ya. Alon-alon ya pati. Wedang. Pakdi. Wis mari Polikami Sosolon. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit non gelut kok umbah-umbah. Lemes ki neng kono mau neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Suramrata Jayamrata imbang-imbang padha-padha. Sitraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena? Piye? Kenceng Brata Yuda. Tinimbane ngenteni dadawing won saiki memeng kari dalan loro piye iwa apa nengen lho dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa nek sing mati Kurawa Pandhawa ngukup negara Ngastina nek sing mati Pandhawa Kurawa ngukup negara Ngastina ngono wae terus kowe mrene ngelabrak Antasena sing mepalangi lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karo aku sing tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, kelakon tinju mbira kok. Tinju mbira kok mati jeneng aku ya. Alon-alon ya pati. Wedang. Kok diwalik iki? Cit. Dan. Alon bae. Alon sareh. Loro kokon sareh. Kula wis ta iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih alus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Kula terus malik kaya ngeten iki. Terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Duduk. Apa ta? Dodone Antasena atas banget. Oh.
Monggo biasane kula nabok dodo niku cempuk. Nini. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak, saben kula antem kula ngletak. Ujuk. Ana nendang rai kula tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rara-raruan. Dipindhone man jebret. Oh, cecek candhal terus buanting teng lemah. Brek. Terus diuncalne man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sesek kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah Jojo, tangi Jo, napa Jo? Terus lagi tot. Dan tenan. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah yo mundur. Iki. Waduh. Wah, antasena panjang dik to ya. Wis Dodit nek wis mlebu ra metu meneh. Non. Nek wis mlebu ra metu meneh. Sampeyan iku edan yo. Mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora karu-karuan tenan. Nuhun. Maju ora? Mboten. Lho edan. Kok terus terang pun mboten acem-acem. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Sanjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remo. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa le arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya ngono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali ngoten niku. Golek dalan liyane mawon. Ya.